Bismillahirrahmanirrahim tekan diku namang. Ayo ila tatitum wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ta'murunna. Yakti bakal perintah sapa wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ta'murunna. Yakti perintah sapa sira kabeh bil ma'rufi kelawan bagus walatan hawunna lan yakti nyegah sapa sira kabeh anil mungkari sange mungkar aulayu salitonna utawa yakti nguasaake sapa Allahu Allah alaikum ing atase sira kabeh sirarakum ing wong ala ira kabeh sumayadu mongko nuli ajak-ajak sopo khiyarukum wong bagus-bagus ira kabeh fala yustajabu mongko ora den sembadani ora dituruti apa sopo khiyarukum sopo lahum khiyarukum manahu utawi maknane latak murun nabil ma'ruf iku tasqutu gugur minha sangking imanahu utawi maknane latak murunna niku ila akhiri ku tas kutu gugur iku tas kutu gugur apa mahabatukum kewibawaan ira kabeh min ayunil asrori saking peningale wong ala-ala fala yakhofuna mongko ora wedi fala yakhafuna mongko ora wedi sapa asrarhum ing nggih hum ing khiyarukum niku wae wa qala lan dawuh sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nasu he menungso innallaha satuhune Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah la ta'murunna yakti perintah sapa sira kabeh bil ma'rufi kelawan bagus wala tanhawunna lan yakti nyegah sapa sira kabeh anil mungkari saking mungkar qoblaan tatu sadurunge yen to ajak-ajak sapa sira kabeh fala yustajabu mengko ora den sembadani sapa lakum sira kabeh wa qala lan dawuh sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ma a'malul birri indal jihadi fisabilillah illa kanafasatin fi baharin lujiyin wa ma jami'u a'malil birri wal jihadi fisabilillahi fisabilillahi indal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari illa kana fasin fi bahrin lujiyin ma a'malul birri ora ana utawi ngamal bagus indal jihadi den sandingake jihad fi sabilillahi ing dalam luhurakan agame ane Allah illa kanafasin angin kaya ndamuni sak ndamuni fi bahrin ing dalam segara lujiyin kang jeru wa ma jami'u a'malul birri lan ora ana utawi sekabehane ngamal bagus al jihada wa ma jami'u a'malul birri wal jihadi lan jihad fi sabilillahi ing dalem sabilillah indal amri den sandingake perintah bil ma'rufi kelawan bagus wan nahyi lan cegah anil mungkari sing mungkar illa iku illa kanafasin angin kaya sak damonan ndamoni nyebul ngoten niku fi bahrin ing dalem napa segara lujiyin kang jeru jadi dawuh kanjeng nabi ngamal bagus ya salat wiritan ya apa-apa ngoten niku nek dibandingno jihad fisabilillah niku kaya wong ndamoni banyu no segoro dadi rene ngambuni popo gampangane wong kok ndamoni banyu segoro nah mung seumpama ening angin gede nerjang banyu segoro lah iku mungkin banyu segoro iso ombak gede ngono lho maksudnya. Anak wong ndamoni wus-wus kaya ndamoni dilah ya ora nang ambune popo to ngono lho maksude ngamal bagus apa wae ya sedekah ya wiritan ya poso Senin Kamis niku nek dibandingno jihad fisabilillah niku kur kaya napa ndamoni banyu no segoro maksude kaya ora nang gawene popo kaya bandingane sampe kaya ngono ijik unggul jihad fisabilillah
Lah ngamal bagus dikumpulno karo jihad fisabilillah niku nek dibandingno karo amar ma'ruf nahi mungkar niku kur kaya ndamoni segoro sing jero. Maksude amal bagus niku poso Senin Kamis wiritan sak piturutine niku terus digumpulno jihad fisabilillah ngamal-ngamal niku dikelompokno terus digemblengno ditambahno amal sing berbentuk jihad fisabilillah niku diadahi misalnya terus dibandingno dijajarno karo amar ma'ruf nahi mungkar niku cek unggul amar ma'ruf nahi mungkar kaya napa kur sing amal bagus mengkur kaya wong ndamoni no segoro kur kaya wong ndamoni no segoro wong segoro di damoni ngaten niku.